win sembah ireng ulun kapurpore sang ngamor pengerat mring sahanan ingkang mring kanan siheng tasih mawe buka kang sawagung masireng telahan nyuwang kanan mamuju wang awit namastu purma sidhem awit namastu silat mring iwang jagat karuna sirang tunduk kawisisane bisana suna sinawung langaning mlebu maksana stantun nambahi buddha jinantur tutur katila turutulat mundurating paradya winursita ngupama premeng niskara karanta diya tumiying jaman purwa mangke teka pasananing gupita tawung reging pralambang matumpa marma panggung sang Purwengkata sekebyar dumadining wayang purwa purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng kuneng surasa yen ana saya karaos mlajar rasa wani wuruhing diri rasa rumangsa nilir jalma ngilu kaca jarwe wis nakup cang carita lebet wis gumelar jroning pagliran ya Gusti Jatri amriksane pagelaran inggih purwa Surya Candra Darum Yawang Kartika wis kunur putra teng kawasa sari ratri angin tribawana prata keng tusine glir kemandi temante dipetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetunggulan pangkertu mangkar kaya sinarambun kaya Jawa pating ngrembyah dadi padhang kutu-kutu alang atoga buron wono myang Barantaya dadi branantan pewicalan padhang trawan senare Sang Hyang Retnawi ingkang arsa merbawani jagat mungguing jagat wetan tumunggup-mungup mungguing kalingan mukrabang merngangah lamun kae kiyayan dilan-dilata bumi saya dangu sumurup Sang Hyang Arep katon sumeblak kanan kiri ngambang esmu jenar kaperbawan sinari Sang Hyang Basanta tantu katon ijo royo-royo amaku gringgeng biru moyo-moyo bujun gunung lan ketanu kasil ing Prabancana lenggut kanthi kaya gunung Makutha mega tanan tamis dangu sing kawulodase dilora sang opo buku karep Tegal Jawahi aku sira datan ana berarti sampe sesendonan sesindanan mikul karo lukune anggering raja kayane sawen ana pirembagan sumur wangi Sang Hyang Arkasaya dangu saya inggil wis melok sinaring jagat wis katon duri kiblat papan ora kidule tan kulon sinaring jagat kang saya wiyadara betit sorbet kuwung paredatan wonten ngamadhen kekuwung ing pertapan ing Kendali Sada ing Kundalini nalika semanten garis 100 rantu kali 1000 jagat tinega papan pertapan ingkang rinengga-rengga papan ingkang endah gumerlap tijane nganti kaya Sang Hyang Surya
Dasar papan pandhita titis Wasis Waskita ing Esti turut kasinungan kasekten luwih ngadhek katedan ingkang linangkung sinaosa wujuding wanara nalika semanten aning madaning partapan Kendali Sada sampun binayang-bayang blabar sangking para cantrik mangyujangga ingkang sampun sami ketingal sibo marang Sang Pinandhita nedya necep ilmu nyuwun pitedah piwulang luhur ngilmu kasampurnaning dumadi guna kasantikan guna kaprawiran sedaya estu padha marang Sang Pinandhita. Lah sinten wau ingkang asta aning madaning pertapan anggih menika tawarani Pandhita Kendali Sada nggih Sang Begawan Anoman Sang Resi Mayangkara. Pandhita Wasis Waskita Ngesti tilas satriya jagoning dewa ya Sang Gembong Pangliawan nalika semanten Senopati negaring Pancawati duk kunane Sang Prabu Rama Wijaya nalika semanten Sang Mayangkara sigra mayap sanggaring para cantrik mangyujangga nedya lah kaprawiran aring madaning pawiyatan luhur pertapan ing Kendali Sada binayang-bayang sangking para apsara-apsari kawis bandur sagung kawis-mewa yayana ping samudra daratan datan kan tembusanipun anungan utut tungguling pertapan Kendali Sada sanggaring para cantrik mewah datan mangling ugi piswanipun lancur-lancur Pandhawa mewah Senopati saking negari Indrawati ananging menika tawanan ingkang lenggah wonten ing kajengan piyambak satring garba ruci Sang Raden Dari Setyaki tambah Yudaya Yudana Wresni Wiraya Sika Mulan Jaya Sang Bima Kunting nalika semanten nedya kempal manunggal aning madaning pertapan Kendali Sada apa tuh dadi darunane nalika semanten kejawi tan Kujawa Sinawi amongan nderekaken kelawan tindake satring Randu Kumbala putring Jodipati nggih Sang Bambang Antasena Sang Bambang Antasena lengganing sak penggering Sang Resi Mayangkara ya Sang Begawan Anoman nalika semanten ugi datan kantung biswanipun satring Jangkar Bumi Sang Raden Antareja kadheraken ugi satring Pringgondani ananging Sang Raden Gatotkaca ya Sang Rimbyatmaja nalika semanten datan kantun ugi pepaten garing Mandura Sang Patih Prabuta paredhet tau tidhong sinamadaning partapan Kendali Sada awit samya mangertosi bilih Sang Pinandhita nedya arsa medhar sabda datan wonten ing den tenggo namung atur pangandikan kang rinenggo manungsanipun Sang Pinandhita Sang Begawan Anoman ya Sang Resi Mayangkara datan rono-ronan ing basamra datan mampah kapyang sumung swaraning pratunggu miwah pangling maranggana sikura merwani pangandikan jujur ya rapet pipit prasasat padhekul datan poselo lampun sakantheng para siba ing Jawi amblutak turun entuk umbul-umbul kitren kendanu emonde mangsa labu payung megar mendi jamur barat mangsa rendeng tumbahing ngrangap kowe jatingaring mangsa katiga Sang Resi Anoman ya Sang Resi Mayangkara ya Sang Begawan Anoman nalika semanten ya Sang Senggana nedya arsa paring pangandikan dada kumangli pandika Sang Senggana ingkang dereng kababaring lisan
manggoro menggore mangken tanpa siring kang omah emas-emas muropeng langit Sretinon nang pasewakan busana maneka warna Papus peteng Udana Miang panjrah sarwa rukma ranggeng manik nara narawata Bobro prabanyo kang sumirat kenyaring teca laliwaran ler ki lajeng sering kadhet wembo kekandha mrek
Katiupeng ruto mando separan mangambar kongas lamun sira anggeguru kaki amilya manungsa kang nyata ingkang becik maratabate sarta kawruhing hukum kang ibadah lan rangi saka leh wong tapa engkang was mongkol tan mikir pawehing riyan iku pantes kuranana kaki sartane kawruhana Niwang Agung Astungara Sidamung Bawana langgeng kula nuwun sewu sadangunipun kula nyaketaken sanggya para cantrik manguyu jejonggo wonten madaning pertapan Kendali Sada datan wonten ingkang nyaket pisowanipun kejawi kula nuwun sewu amit pasang keliman tabik menika rawuhipun lancur-lancur Pandhawa miwah para senopati wonten pertapan Kendali Sada mboten pangling Raden Setyaki Raden sarawujeng andika kula ngaturaken kasugengan tuwin pudya pangasta mugi tansah kunjuk ngarsa jengandika Raden Setyaki Kakang Senggono ya slamet tekane Setyaki ana ngersane Kakang Senggono ora ana alangan suwiji apa Kakang Hanuman ya mung aku ngaturke wae atur basa lan sembahku tampanono Kakang Senggono inggih Raden sampun kula tampi karo Bombong Raosing menggalih ugi dawah sami-sami mboten langkung kasket saklo ngajeng andika wonten madyaning pertapan ing Kendali Sada menika Raden Setyaki iya kaya ora kurang kepenak Kakang Hanuman ya Kakang Senggono mboten pangling ugi rawuhipun Raden Antareja anggir Antareja ngaturaken kasugengan miwah pambagya harja rawuh jeng andika Raden Antareja Siwa Senggono Yawa slamet praptane Antareja ana ngersaning Siwa Hanuman dina iki ora ana alangan suwiji apa ya mung aku ngaturke basaku sembahku tampanono Yawa inggih Raden Antareja
sampun kula tampi akare bombong rasing penggalih. Mboten langkung kasekecakno. Lenggah jeng andika mugi tansah prayogi wonten ngersanipun ingkang woh Kendali Sada. Anggir Mas Antareja. Iya wo, kaya wis ora kurang kepenak. Sowanku ngersane Siwa Senggana. Mboten kantun ugi Raden Gatotkaca anggir Gatotkaca ngaturaken kasugengan slamet aku Siwa Anoman ana kersane Siwa Senggana ora ana alangan sewiji apa ya mung aku ngaturke sembahku Tampanana Siwa Anoman inggih Raden Gatotkaca kula tampi nggih kan sekecakno lenggah jeng andika waduh lan iki ingkang lenggah wonten wingking piyambak niki mengke kawontenan tintrim madaning pertapan badhe dados gumyak awit rawuhipun jengandika risang patih Pragota. Wah, ya Kakang Anoman. Ya, aku sowan ana ngersane Kakang Senggana dina iki. Sembahku Tampanana ya Kakang. Inggih Patih. Rekyana Patih Pragota. Ya. Prayogiaken anggenipun lenggah slamet lan wis kepenak sowanku ngersane Kakang Senggana. Raden Antasena ugi rawuh lenggahipun rawuhipun wonten pertapaning Kendali Sada mugi tansah manggih kasugengan Raden Anggir Antasena. Pakde Anoman inggih. Slamet aku Di eneng kene ora eneng alangan sewiji apa-apa ya mung mau rada diblasukke. Nggih. Mboten napa-napa. Ha iya. Mbuh HP-ne apa mbuh sinyale apa mbuh jan rutene ngono diblasukke malah tekan nggon wong ewuh. Aku dikon nyumbang sik. Mboten napa-napa ingkang baken sami wilujeng. Heeh, ning ya syukur aku tekan kene. Nggih. Slamet tekaku ora ana alangan swiji apa-apa, Di. Sembahku Tampanana ya, Di. Nggih, kula tampi dawah sami-sami. Ya. Kula nuwun sewu. Sakathing cantrik ingkang sowan wonten kersanipun ingkang abdipun Senggana. Tumuli menika wonten lancur-lancur Pandhawa mewah menika Senopati Ndarawati. Sedaya rawuh wonten mriki menika kula nuwun sewu wonten wigatos menapa mbok bilih kula kanggepa lepat kula matur kados mekaten jalaran kula menika namung nedya nungsung pawarta kula nedya nyadhong dawuh rawuh sing ngandika sedaya wonten madaning pertapan Kendali Sada menika wonten wigatos menapa Kakang Anoman wonten dawuh Raden Setyaki aja kaget lan kadoati kajuran menapa janyatane praptane lancur-lancur Pandhawa sartane praptane Senopati Ndarawati dina samengko iki ana kersane Kakang Senggana ora liya lan ora ana wigati aku dhewe ora ngerteni apa wigatine lho kok kados mekaten teka jengandika mboten mangertosi wigatosipun jengandika rawuh wonten mriki ya pancen ora saka karepku dhewe nanging kabeh iki mau anane Setyaki Anggir Antareja, Anggir Gatotkaca, putri Kakang Pragota. Prapta ngersane Kakang Senggana iki mau ora liya ora kejaba. Merga dikanthi karo Antasena, ya Anggir Antasena. Mula sing ngerti wigatine ya mung Anggir Antasena, aku dhewe durung dimangerteni. Durung diwenehi priksa apa kang dadi wigatine. Dene dina iki lancur-lancur Pandhawa lan aku prapta ngersane Kakang Senggana. Wela dalah. Anggir Antasena piye jengandika nganthi kelawan Senopati Pandhawa mewah kadang-kadang paduka menika ngendikanipun dereng mangertosi ayo saking dene kono kaya ora tanggap ngono iki aku ora wis omong karo Kakang Gatotkaca aku wis omong karo Kakang Antareja Kang Bapak Werkudara iki wis meh petang sasi ora kondur Bapak Werkudara lungane ning endi mbok ayo digoleki. Kakang Gatotkaca ming mangsulan, aku dhewe ora weruh Dimas. Kakang Antareja ya ngono, aku dhewe ora weruh. Lho engko se ning antase Kakang Gatotkaca ki anak Pandhawa utawa putra Pandhawa sing paling ditresnani kuwi mung Kakang Gatotkaca lah kok teko
Kakang Gatotkaca ora duwe rasa kepedulian karo Bapak Werkudara ing atase karo bapakne dhewe ning atase Bapak Werkudara ki oncat saka kasatriyan Jodipati lha kok Kakang Gatotkaca ora goleki ora sago mbudidaya ora gelem goleki Kakang Antaraja ya ngono aku ora wis omong to Dimas yen to pun Kakang ki jane wis goleki wis ora kurang-kurang lehku goleki ya mung Dimas Antasena wae sing ora ngerteni malah iki ngecak sowan ngertsani Siwa Anoman iki janjane arek ngopo aku dhewe ora weruh lah saiki ngene tak jarwani sisan Kang mbangane engko ndak guru dadi grundelan suring penggalih Kakang Antaraja putri Kakang Gatotkaca saiki tak jarwani wae Pakde wonten dawuh sowanku mrene iki karo kakang-kakangku iki mawanane ya mung aku mung bakal nanjihke ngersane Pakde Anoman apa kang dadi wigatine iki mau ora liya aku mung arep nanjihke ning endi durunge Bapak Werkudara mula gandeng Pakde Anoman ki pandhita sing kelebu wasis lantip Mas Kitha Ngesti Pakde Anoman ki uga kelebu kadang tunggal bayune Bapak Werkudara mesti wae sak mobah musike Bapak Werkudara sampean ngerteni mergo sampean iki ya padha karo Bapak Werkudara sampean iki sak kadang tunggal bayu nek entuk ngarani lho sampean karo kadang-kadang tunggal bayu liyane kaya Bapak Werkudara terus Naga Kuwera Garuda Mambira Gajah Setubanta liyane kae padha duweni koneksi antarane batin siji lan sijine antarane kadang tunggal bayu mesti ana sing terhubung nggih terhubung menika napa apa ya basa Jawane nyambung mengkaten ya mula sampean golek ana Bapak Werkudara durunge ngendi aku tak kepengin weruh mbuh kuwi nganggo apa iki jenenge menapa nganggo lho aji apa video call niku napa sing aji-aji apa lho sing iso ngundang teko Aji Pameling lah nganggo Aji Pameling timbalono Bapak Werkudara aku tak kepengin weruh jane iki ning endi to Bapak Werkudara ki Siwa Anoman anjrengkang puspita kasilering samirana mre sekar kadung ngas kandanyo maweranas retnaning driya Jagat Dewa Bathara Raden kula nuwun sewu malah kula piyambak niku malah mboten ngertosi kula malah bingung nek jenengan nitip priksa utawi nyuwun priksa dipun tedahaken wonten pundi dunungipun kadang kula pun Werkudara lho piye ta sampean kadang tunggal bayu apa ora tau kepethuk apa urung tau ngerti marang glibete Bapak Werkudara kula nuwun sewu kula pinanggih kalian ingkang bapa ingkang rama inggih Yayi utawi Dimas Werkudara menika nembe kaping kalih kula kepanggih lho agi pindho nggih nalikanipun babat Wonomarta nggih namung niku kemawon nalika semono Bratasena babati Wonomarta kula emutaken piyambakipun boten purun mendha
Awit wana marta menika wana ingkang gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati. Badhe kula emutaken piyambakipun boten kenging. Ngantos kula sepisan kula etok-etok dadi munyuk lumpuh. Kula ajeng dijunjung kula mboten kenging dijunjung dening Kang Rama. Wekasan kula dipulasara. Wekasan kula dipulasara tumuli kula ngadoh, tumuli kula nyaket malih. Nembe kaping kalih kula pinanggihan. Kuwi jenenge pisan. Lho napa nggih? Iya. Sing ta maksud pindho ki pisan methuki ora ditampa. Terus sampean lunga, terus methuki meneh. Sing ta maksud pindho kuwi to? Nggih. Lah kuwi agi pisan jenenge. Ngaten. Iya. Kethek goblok. Hus. Nuwun sewu. Wah, sampean ki ya kepiye to jane? Pisan ketemu ya pisan. Nggih. Apa urung tau srawung sak pejagong karo bapakku ya Bapak Werkudara? Dereng nate. Nggih nembe niku sepisan niku kemawon. Berarti sampeyan tak takoni dununge Bapak Werkudara ning ngendi sampeyan ora priksa? Nggih tartentu kula mboten mangertosi. Wah, piye ya ki ya? Monggo bapak ki nyilih detaku Lho. Dipun suwuni kondur namung bab niku. Ya ora mung mergo kuwi ning pancen Pandhawa ki dadi dayane Pandhawa kuwi ana astane Bapak Werkudara. Siji dayane Pandhawa ki siji Raden Werkudara, angka loro Raden Janaka ya paman Janaka. Lah kuwi ning asih Pandhawa koncatan wong loro kuwi mengko ora prayoga dadeane. Mongko iki Pandhawa wis koncatan Bapak Werkudara. Lah rikala semana Bapak Janaka sing diutus supayane ngupadi Bapak Werkudara. Lah seprene malah urung ketemu, malah seprene urung bali. Paman Janaka urung kundur ning kesatrian, Paman Janaka urung bali ning negara Ngamarta. Lah iki malah saya ringkih kanane Pandhawa. Mula aku njaluk tulung kanthi banget. Gandeng sing butuhke Bapak Werkudara ki ora mung aku, ora mung mligi aku. Lah nek aku ora patek mbutuhke Bapak Werkudara, mergo aku ora dibutuhke. Pendak-pendak Bapak Werkudara ketemu Antasena mung wah, cabu ambung idek ndasmu nyet. Cah kocluk nyet. Aku mung diloro, dipiloro karo Bapak Werkudara. Ya mergo aku iki bedani karo lancur-lancur Pandhawa liyane, aku bedani. Aku ora iso basa, aku ora iso ndodhok, aku ora iso tata krama. Nggih. Lah mula aku ora disayang karo Bapak Werkudara, aku ora ditresnani. Lah ning nuwun sewu sak sengit-sengite wong tuwa karo anak ki mesti ora iso wal saka regemane wong tuwa. Inggih. Mula aku njaluk tulung kanthi banget. Wong-wong sing tak jak rene iki mau ki ya rada ora mudeng nek arep tak jaluki tulung sampean tak kon goleki Bapak Werkudara. Mula aku njaluk tulung kanthi banget ya, Dik. Inggih sak saged-saged kula nanging kula mboten saged mangertosi wonten pundi dunungipun Raden Werkudara sak menika. Kakang Anoman. Raden Setyaki kados pundi? Aku njaluk tulung kanthi tenanan. Tulung ana Pandhawa mesakake kahanane Koko Prabu Darmakusuma mergo pancen kabeh iki mbok menawa wis kodrating Gusti nanging kepiye wae mergo menungsa kuwi diwenangake budidaya goleki ana ngendi dununge Kakang Mas Werkudara. Aku njaluk tulung kanthi banget. Ah saiki ngene wae. Kados pundi? Sampeyan tak aturi supayane semedi ora ketang telung gedheping meninggal sampean goleki Bapak Werkudara ning ngendi sarananipun ya apa ta apa lah nganggo apa jenenge kae ngrogoh sukma ngrogoh sukma mboten mawi ha oh iya nek nganggo ha dadi ngrogoh nggih panjenengan niku senenganipun wis rono apa wae sing penting sampean semedi njaluk Pintasraya ana ngersane para dewa. Mbuh kepiye wae carane entuk ora entuk sampean kudu entuk, Dik. Waduh, sak saged-saged kula lho. Ya wis. Nyatanipun kula menika dereng nate mangertosi kados pundi Werkudara lampanipun sak dina-dinanipun menika kepripun kula dereng nate kepanggih. Lah ya kepiye usahane kok wis sampean saiki sing baku sampean semedi iki tangane dekek pundak kene. Ha iki ngene. Ha. Gek disuluki. Oh nggih, cepet. Nggih. Iki mendesak kahanane iki, Dik. Nggih. Kula nyuwun wekdale Raden.
Sikra-sikra yen permana kansa sikra ngrakit nawang sesangka Nalendra mbek marwa sing sangkatri kumulung katri kumulung mangrompak ing wadya Urda kroreh kakiri kiri nanggono magawe glare wang-wang Sigra masing asemun risang senggono ya risang anoman nalika semanten Tatan saged madosi wonten pundi durungipun Raden Werkudara awit kadheden katiuping ron salamba pinanjering alun-alun wekasaning samangki Sang Raden Senggana jugaranggenipun alampah tapa sakjugari tapane Sang Raden Senggana wonten sak nginggiling pertapan wonten mega peteng anutupi kawonten pertapan inggih sada dadi kaget Sang Yawara Cantrik manguyu jejonggo piyak ing mega wonten wujuding surya kembar tanah sanes wujuding Sang Raden Werkudara nalika semanten kepareng sowan minggah madring pertapan ing dali sada kalih kaya bareng kanthi nanggap kaget Sang Yawara Cantrik manguyu jangga keng sami sibuk pangono maodas marining driya kancana daya piyak-piyak jaluk dalan jaluk dalan Sinong wati Sinong mati cekat kinari among mbak lumembak
ombahing samudra ae ana ana bale lumotambra kanggeng awita denjeng-denjengan wela lagi wae aku nglakoni tapa mongko gur golek yen ngendi dununge lah kok iki malah prapta ning pertapan Kendali Sada wo ngrekasake anak-anak kowe jenenge ra wong gerang ora ngerteni digoleki malah rene wah iki agar goleki senengane kaya ngono sampun-sampun sare sabar sare timbali wae kowe kok ngendi Pak Pak, kok ngendi? Wah, duh. Adik biasane kowe iki wangi dawa kok. Sithik ora apa-apa, penting krasa. Wah. Ajar-ajarane sapa iki angger ngene iki wah jan wis. Kok ngendi? Saka kono. Arene ndi? Rene. Lho. Apa we krasa, do tak rasani, do tak goleki sampean krasa? Wah. Lho. Kok ora krasa kepiye to? Gur cilik. Lho. Ora maksude aku karo sampean ku goleki Srana Tapa, Srana Semedi. Ki mau Pak di Siwa Senggana ya wis goleki. Iya. Saka ngendi wae Yayi Werkudara? Aku saka Teleking Samudra Indi. Lho, ngupadi apa? Ngupadi wujude banyu suci Prawitasari. Lho, apa ya kasil, Di? Kasil. Iku malah duwe ning kene iki karepe piye? Lho iki pertapane Anoman. Ora, kowe kuwi kok iso ning kene. Sapa? Ya kowe kuwi Muyuk. Lho ya iki pertapanku lho, Di. Iki pertapane pun Kakang. Wih cah kucluk ning kene barang. Eneng apa? Wah, bungkek ning kene. Iki Kakang Mas kula sowan ngersanipun Kakang Senggana. Yo, sakarepmu. Iki ning bocah kaya ula barang ning kene. Iki Rama Kyai kula ingkang sowan wonten ngersanipun Siwa Senggana. Yo. Kae buri dhewe. Ning wong ket mau pringas-pringis. Sawa wae. Lho apa pangling lho? Sawa? Kae genah Pragata. Prawata, Pragata. Wah. Pangling karo aku iki sajae bocah ki wah jan wis ora. Aku Werkudara Prawata, Pragata. Iya. Wah senengane kok iso ora. Kuwi bocah tangane kaya gunting. Wi anakmu ngono kok. Sawa? Gatotkaca. Ngapa? Ngono kok njur lupahe ngatan lho ra. Iki kesuwen lehmu ta apa? Pirang sasi? Petang sasi sapa? Ngasih lali karo kahanan Pandhawa. Tasena. Piye, Pak? Senggana. Piye, Di? Anane aku prapta rene iki. Wong arep ngaturke, aku mung arep omong. Yen to panjang kaku wis kelakon, syukur binagi 1000. Alhamdulillah. Terus arep apa? Syukuran ingkungan ngono? Ora. Wah, ndak gur tontekke. Heeh. Yo. Mulane aku ora arep ngenekke suka, ngono suka ning arep tak wiwiti. Nggonku nglakoni ngucap syukur ngersane Gusti merga kelakon panjangane Werkudara iki kanthi sarana peperangan.
Lho, peperangan kepiye? Bareng tak rasa sak banjur aku entuk wangsit saka dewa kelawan apa sing tak gawe iki mau. Wah, wong-wong Ngastina kuwi ora patut urip ning Ngastina. Kurawa ora patut urip ning negara Ngastina. Sing jeneng Duryudana ya kakangku Kurupati kae. Ora patut lungguh dampar ngedangkrang sila tumpang kendangan dengkul ning negara Ngastina. Mulanane aku prapta mrene, aku ngrumangsani sing iso nulungi aku ya mung Senggara kakangku. Malah pasang yudha katuju ing inu. Cah-cah kucluk dene iki. Ya banjur karepe Sadi piye? Negara Ngastina arep tak bedah. Negara Ngastina arep tak bedah ijen. Sing arep ngewangi, ngewangono. Sing ora arep ngewangi, wis rasah melu. Wah, bedahe ijen negara Ngastina. Kagat risang kabeh rangu. Rinanggul kinempet kempedha sang retnaning bawana. Ya ki tukang malang adi. Wiladalah. Mengko sik nomor Kudara. Kono ngopo kok si Adi teko tanpa tali mara duweni pambegan sing kaya ngono? Senggara, piye, Di? Kowe ngerti ora? Ora. Wah, mula tak omongi. Wong-wong Ngastina wis tutuk urip kemul kamukten negara Ngastina. Ngerti ya? Duryudana kae wis ora pantes lungguh nek dampar negara Ngastina. Mergo rikala semana negara Ngastina kuwi sejatine darepe para Pandhawa. Ora sah kakehan cangkem, ora sah kakehan gunem sing tanpa guna. Sing gelem ngewangi Werkudara yudha melu. Sing baku dina iki Werkudara bedah negara Ngastina ijen. Wiladalah disare, ora iso sare, arep budal dhewe au. Wela. Sare. Kakang sengono dadak mendhek aku. Sareh riyen, sareh riyen. Sareh kena kandhane ora? Oh iya. Mengke riyen. Kula suwun lancur-lancur Pandhawa sedaya ingkang lenggah wonten mriki sampun nderek kelawan menapa ingkang dipun pikajengaken kelawan pun Dimas Werkudara. Sebabe piye? Mangke riyen to. Panjen leres kula ugi mangertosi kula piyambak ugi mireng kondhangipun bilih negari Ngastina menika sejatosipun darebaing para Pandhawa nanging nyuwun sewu. Negari Ngastina menika badhe saged dipun suwun dening para Pandhawa benjang menawi lampanipun Bratayuda. Perang gedhe, perang ageng Bratayuda Jaya binangun mboten saged sarana peksa sakmenika. Ayo kempuh piye karepe kae? Awit menawi ngantos dipun lampahi perang ngrebat dampar negari Ngastina wekdal punika ugi tartentu menika sarananipun nampyak awur-awur. Awit kula menika mangertosi nadyan to kula menika sanes sinten-sinten nanging perang ageng Bratayuda menika mujudaken perang suci ateges mboten nampyak awur-awur lan mawi pranatan lan tata krami lan mawi pranatan saking ngersanipun para Jawata. Ya, bener wi. Mancile Setyagrep melu ngono ora? Mboten Raden. Kula jane yo rada bingung. Ning ora apa-apa iki nggo jajal kira-kira Bapak Werkudara ki iso bedah negara Ngastina apa ora? Keparengipun wis to. Ora sawedi kangelan. Dik, wonten dawuh. Wis ora sah wigih ringa-ringa. Wayahe negara Ngastina dibedah, iya dibedah. Mangke riyen parawi ngandika saged kula mutaken kula aturi sareh. Wis ora. Wose nek sampean ora melu-melu perkara iki wis ben aku karo anak-anak Pandhawa liyane wae. Paman Setyaki, mboten dawuh. Sagu ora? Saga. Kakang Antarja, piye Dimas? Sagu ora? Sagu.
Kakang Kakang Gatotkaca. Piye Dimas? Sagu ra, sagu. Pakdhe Pragoto sagu. Wah rada wedi ya aku. Ora rada wedi liyane wis sagu ra. Nek do sagu ayo do saiki do budal. Sing baku mbuh kepiye wae carane. Negara Ngastina kudu iso direbut. Ya ngono. Monggo kula dhenaken ning ngono ayo tak dherake. Ayo Dimas untuk sira dherake. Ah, njaluk pamit di Anoman. Wela dalah kok demeksa kaya mboten budal rak. Wedi ya aku kok. Wo. Ha iki cantrik semene iki sing arep bubarke sapa nek ora aku? Oh nggih pun dibubarke mawon. Oh ya. Malah kanane dadi kaya ngene. Kriwikan dadi grojokan. Kriwikan dadi grojokan, kekuyon dadi tangisan. Wah, piye iki? Pun mboten napa-napa. Kula malah ugi tak melu mbudalke wadyabala saking pertapan supados nyengkuyung lekasipun Werkudara. Lah ngono wae gampang kok. Dadak eleke ora kena ampiak awur-awur. Wah, isane ming Bratayuda Jaya binangun. Jare sapa? Wong saiki kelakon wae iso. Ora apa-apa. Sing baku Werkudara kelakon kene bakal gayuh bedah negara Ngastina ijen. Nggih, Raden Pragoto. Patih, Patih Pragoto. Heeh. Wis tak budale. Njaluk pamit Kakang Sengkena nyun ngatos-atos tambeng pangestu ya. Heeh, wah jan wis ora kadho sagreme dhewe nek dikandhane. Woi. Anggrus sumbar mawalindo bumi konjeng kumalu dokondor katok ong kumalu dokondor katok piye sagu to sagu mboten napa-napa ayo ora apa-apa. Nek kok sampean ngrasake ora? Ngrasake napa? Werkudara sing tekan pertapan kemo kaya udu Werkudara sing asli, coba to diteliti. Apa enek Werkudara kok ngrunge ming? Wah, guru ngono tok apa enek? Pun boten napa-napa. Ayo nek sing genah kudu Werkudara tenanan. Ning sing baku ditutke wae. Sak karep-karepe, sak polah-polah Werkudara sing kae ditutke wae. Nggih. Nek katen kula kalih jenengan kedah teng pundi? Ayo ndelok limbukan sik. Wo. Bintang tamune Sehana karo Kelawor. Nggih.
Nek ngaten bar niku bar kuwi budhalan. Oh kuwi. Wis ayo saiki didelok sik eneng apane. Oh iya. Nggih pun kira-kira Antasena kula dherekaken. Ah wis ora apa-apa iki dasare sing dijaluki ngene iki ya.